Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa BMI TV dan pemirsa Mbah Pri Taman Sarijan di mana saja berada pada hari Sabtu tanggal 13 Februari tahun 2021. Saya ada pasien dari Pandaan, Pasuruan, penyakitnya tidak karu-karuan. Sampai ini tampak perutnya membesar. Ini tadi anak saya yang mau dibikin tunggal, saya suruh untuk menyelesaikan kasusnya. Bu siapa namanya? Kurniawan. Dijukuk wetenge, penyakit weteng diambil, ces. Nek demi barang. Iku dunia. Udah uang. Ini Nago Suluman. Tadi Muhammad Ihsan Nago Suluman, saya suruh untuk membersihkan santet yang ada di perutnya ibu ini. Disebur kabeh ben mati, sebur. Ini peristiwa aneh tapi nyata. Tadi itu mau mati, tersangka kalah hidup kembali. Jadi orang pintar bisa membantu ribuan orang. Muhammad Ihsan sama istri saya. Dukune wong ndi iki lek cah ganteng. Wong ndi dukune iki? Ketan kono kae. Dilihat dukune dari mana. Jadi langsung tahu kan, dengan dunia mistis ya, dunia paranormal sing gak waras ini di dunia gak masuk akal bias. Dunia ini paranormal gak pakai normal ini gitu. Lihat, bojomu langsung mutak gembos. Diambil semua alatnya, diambil semua. Lagi pasukan Nago Suluman dikerahno kongkon mangan dukune santet, dimakan ben mati ben ngrasane. Sak sing ngongkon dipangan menisan ben padha mati, ben roh rasane siksa neraka. Ben roh rasane siksa kubur, ben gentayangan rohe ben mateke gentayangan. Sampai menangis. Ya dah menangis kan. La ilaha illallah. Ini diambil. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Dukune dipateni kok kene. Pateni kok kene, pateni. La ilaha illallah. Kang kowe pengiro gak kan sing ngongkon sapa? Pengiro apa ora? Undang pedhi awakmu. Lah dalah. Pengiro gak yo? Nggak takut sama bener. Kulun nafsin dha'iqatul maut, tiap-tiap yang berjiwa pasti mati, baik dalam tempo singkat maupun tempo agak lama dan tempo lambat. Aku mohon kepada Allah agar matinya segera. Dukune santet mati ning segera, sing ngongkon nyantet yo mati ning segera, mati kersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Cek. Celak. Cek. Udah dulu itu cuma. Bukan ulo kan. Tes. Sedot yuk, sedot hirup, hembuskan, hus, kreset. 1, 2, 3. Penyakitnya ambil batu, cek. Batuknya keras. Ambrol. Ces. Dukune mati kabeh. Ini saya setrum dengan kekuatan 18,5 ribu megawatt. Ces.
kowe saiki. Ulo nih lihat ini ular, betul lihat perutnya nih dia. Ular apa ini? Ular apa dulu? Dilihat nih. Ular apa dulu? Ular apa dulu? Ini dok, tolong dok ini dok, tolong. Ini saya pindah ularnya, masuk gembos. Ularnya pindah, cok, blek, ularnya. Ini ular ini ularnya. Loh, lungguh loh. Tak lela ledung anakku sing dadi bangsa ning ula. Padha lungguh dhewe-dhewe jejer lungguh lah lungguh. Aku ki mbae ula. Ini salaman mbae salaman. Sungkem ta. Ada pemirsa iki kula santet sungkem mbek mbae. Aku lho Mbah Dukun. Mbae para dukun yange para yang. Nek ora Mbah Dukun mbae iki lho sida mati pokoke. Aku wis kadung tobat ing sini. Aku tukang mateni dukun santet. Tukang mateni bangsane Demit santet. Wedi gak karo aku lho. Muni yo. Gak wedi we. Wedi apa ora? Wedi. Bolemu pira sing weteng ibuke iki? Bolemu pira? Akeh pemirsa akeh. Dukun kabeh. Kowe tak kek ilmuku. Ilmune Mbah Pribadi ula. Kowe tak jenengno Muhammad Darajatun. Lungguh trek dadi wong ces. Dijukuk. Jukuk. Ini Demit santet saya menyuruh mengambil teman-temannya di perutnya Bu siapa? Bu Tuti Kurniawati. Kurniawan. Ambil. Ini jat. Darajatun. Teluan. Kanca-kancaku rene ama tuwa muni ngono lho. Bleng. Diambil semua pekerjaannya. Wes. Maluana Mbak Rani. Ya maluane diambil. Ya Allah, sakmono kae kan. Bojomu disenengi wong. Nolak, yo ngene iki lho. Cinta ditolak dukune bertindak. Gak ngono mbokmu iki. Wong digawe. Yes. Jat, saya kasih jat dadi anak kowe. Asyhadu alla ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saiki kowe dadi anak buahku. Anak buahmu kabeh telepon. Saiki sak Indonesia. Oh ganti aku sing nyantet. Sak Indonesia datang. Lamma rabbana innaka jabi'un nasi liyaumin la raiba fi innallaha la yukhliful mi'ad. Bismillahirrahmanirrahim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Endang pada rene kabeh.
Ki demi jin kabeh kubur demi santet jin santet kene kabeh. Ngono. Islamno Kang, jat Islamno jat. Ben padha ngajine kabeh jat. Jadat. Imam bimbing syahadat. Para duit para jin kami kubur biar apa dadanya ada iman Islamnya. Ngene iki syahadat jin yo ngene iki ya gak patek-patek teman-teman syahadat sik ya. Ya aja padha karo manungsa iki jek nek ngajine iki ngajine ning ndi. Ning padha gak ruwe. Wa khalaqal janna min marijin minar fa bi ai ala rabbikuma tukadziban. Dadi wong alim jat jat. Langsung so ngaji, so wiritan, so selawatan. Tes. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ini Cak. Iki cek ndang waras syarate opo? Mengke yo dikek syarat karo dukunmu. Aku tak keten awakmu tak jalui syarate opo cek ndang waras. Iki teori perjanjian ini. Syarate opo? Halo pemirsa, lanjutkan ini. Dukune pira, Kang? Sebut 5. Sing ngongkon wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Apa alasannya? Tahu nggak sampean? Nggak tahu. Sing tahu adalah yang nyantet. Sekarang dukunnya mau saya panggil satu saja. Dari yang 5 saya panggil 1. Yang 4 nanti tiba-tiba mati dewi-dewi. Setuju gak yuk? Setuju kan? Saya ngongkon ujuk-ujuk mati. Kamu gak penak-penak. Bendang baru urusan. Ini gak mati-mati. Ini gak mati bongko. Titik. Dukunnya lebu. Cesep. Masuk. Ini dukunnya. Ya dukun, assalamualaikum. Ini dukunnya tangan. Konti Kang kowe. Apa? Lho. Padha dukun ya genah-genahan iki piye ceritane iki? Wong iki mbok gawe apa? Wong pandekan iki. Mbok gawe apa? Tak pateni. Halo pemirsa, ini tadi anak saya yang mau dibikin tumbal mbahnya sekarang bisa jadi medium seperti ini. Dan ini bukan rekayasa. Kangkir kayak saya kan? Enggak. Asli ya? Ini pasien dari Jakarta menyatakan asli, ini banyak saksinya, ini bukan rekayasa, dikira rekayasa. Ditoto, disetting prep. Ini dukun konti kan? Dukun konti. Kasuruan. Dukun kasuruan. Tapi bukan yang itu, dan bukan yang lain-lain. Kan? Lanang ini mas. Kilo bagi mati lah apa alasan? Dukune cek nom pemluwi iki. Wanita sendiri. Jawaban to kang padha lanang ora. Rokokan megak iki. Ini rokoke. Ngendi rokokmu? Halo pemirsa, iki dukune ngerokok. Gena-genan baru ini nak matanya tuntas. Saya gumpasi. Nih, rokokan. Loh, mau wedok apa yang ngerokok? Bojomu rokok gak? Bojomu rokok gak mau? Boten. Oh, ini enggak perokok, kok perokok ya? Berarti kan kesusupan asli. Saya mbak dukun ini kita dibayar piro awak? Apa? Mbok tambani apa? Sing nambah niki sapa?
Wong-wonge lho gena-genan karo aku. Wonge rene tak celuk lha kok semaput wetenge gedhi kaya ngene iki. Bapakne wetenge iki. Kamu rene lha kok kamu lho guru genah, rene lha apa? Berobat ning sih kono lapo kadowan rene pira nongane jane. Kowe kok tak pateni piye, Kang? Piye? Kowe iki yo nyengit mateni wong, aku mbae wong nyengit. Wani gak karo aku. Muni yo. Nek wani muni wani. Jangan bolu kabeh. Nek gak wani yo gak wani. Gak wani. Gayane tok kok tulung iki dukun yo iki. Wis tak digrebek dukun wong sak Indonesia tak turu. Gak tak tanah kan tak turu tinggal turu gak mancing lah wong nglayani dukun santet yo. Lah mati pendem bumi disepur yo wis. Wong aku wong sufi ra mikir apa-apa. Engko dhuwit-dhuwitmu tak klontone, tak kek masjid, musala, sapa-sapa sing gelem sekolahan madrasah. Duit di perkara makro kok pangan dukun. Wes. Pasuruan kowe mang. Ada gak karo omah ini? Ada. Kowe dibayar piro? Bayar aku 500, sing 250 kanggo iki ukuran rene iki 250.000, anggap pernah aku oleh 250.000 itu tak demo sak kampung. Buturan bulara. Ki piye kang nduk aku pegak. Dukun jak ngomongan banter. Ngomong juwe ra apa-apa wong Pasuruan iki. Nggak bisa bahasa Jawa. Alah gak bisa bahasa Jawa. Pakai bahasa Indonesia. Iya. Maksudnya apa nih, Mbak? Nah, dukun ditanya itu maksudnya apa? Kamu membunuh suami istrinya ini. Itu maksudnya apa? Aku iki dikongkon. Disuruh. Kongkon. Sing ngongkon lanang wedok. Teniki. Sing lanang wedok. Lanang. Alasannya apa kok dipateni? Alasannya apa? Alasannya apa? Seneng karo iki. Terus piye? Lah kok dipateni ngono? Ditolak kok cintane? Cinta ditolak pun bertindak. Wes kan piye kan? Gak tak nunggu. Petak kata ini belum. Aku sih ngomong belum. Ada kesekan tidak? Mana barang? Terawani. Wes. Aku dikon mateni awakmu. Aku kadung ngomong aku nyemiti wong nyemiti. Ambulan. Ayo. Kira kae sisone roke gak dukun. Imbang gak kowe. Lha imbang to nek rata. Tunggu. Wes do. Kiri ketemu kaya ngene. Tunggu kon. Iki garek musuh pergi. Dukun satu sudah mati memisah nih, yang 4 mau saya eksekusi hari ini dukunnya di perutnya ibunya ini.